Makde, mbokde Kanjeng Biyo Dewi Sangkra. Nyuwun pangestu, dina iki Jaka Berak mlebu menyang Nambas Kelingan. Padha sumingkir kabeh aja nganti ganggu gawe karo Jaka Berak. Ora gelem sumingkir telorong tumbak blering lanang pamor kencana lebur tanpa dadi. Ijo. Nyungsun Pawarta, piyanggenmu ngatur dedahar aku lho Dimas. Kakang Prabu aja kuwatir tata dedaharan munggah ing busana serana kang jiwani kakang. Oh, bener dadi pun kakang ranul maneh ya Dimas. Woi, aku arep takon karo sliramu lho Dimas. Arep takon apa to Kakang Prabu? Aku iki pirang-pirang dino kowe iki tak sawang-sawang. Koyo ulatmu iki susah ae. Apa sing kok pikir? Apa kowe kekurangan busanamu ngene? Kakang Prabu pun sater perkara busana sareng kekurangan. Iya. Wong siji sing tak pikir kuwi lho Kakang Prabu. Apa to? Ayo matur ya karo pun kakang Dimas. Ayo kondo terus terang ayo. Sater sing dipikirake ki impan Kakang Prabu. Ipan. Beong. Wong ipan direwangi susah, direwangi ora doan mangan. Ipan ki kembange wong turu ngono to. Ora Kakang Prabu, mek impan kuwi temenan kok. Ngipi apa to? Jajal kondo, ngipi apa? Ngipi dicokot tulo. Ngipi dicokot tulo. Iya. Kira-kira jam piro iku? Dicokot tulo iku Dimas. Jam 3 esuk kok Kakang Prabu. Jam 3 esuk. Iya. Dicokot tulo iki metu gedhe apa ora? Ora metu gedhe Kakang Prabu. Woi. Kok ora metu gedhe yen metu gedhe iki bakal cepak jodohmu ngono. Aku ya temenan to. Oh, temen lho, Lho piye Kakang Prabu? Piye Dimas? Tak pijet metu gedhe Kakang Prabu. Metu gedhe. Iya. Oke apa titik? Wis sethithik. Wah, mung sethithik coba akeh. Wis nyepak jodohmu ngono. Temenan to kowe Kakang Oh, Prabu. piye to kowe iki? Kakang Prabu bareng tak pijet. Jajal metu sak cengke. Metu sak cingkir. Iya. Oh, sayang metu sak cingkir nduk. Kok metu sak apa kuwi bathok wis nek ngarepe lawang ngono. Nggih menika Gusti Ayu. Kakang Prabu bareng tak pijet. Woi, meneng wae. Tak pijet. Jajal kok metu sak gentong. Metu sak gentong. Iya. Nggo Ipen kok nggodak kae iki pen apa to, Kuwi tenan lho Kakang Prabu aku ora guyon lho. Ora. Kowe aja kok pikir Ipen. Wong ngipi ngono kembange wong turu. Menika les Gusti menika. Aja kok pikir nemen-nemen ngono, Gusti Ayu. Ora dipikir piye to Kakang Prabu wong kuwi ya tenang kaya tenan-tenan kae koe. Jadine ngene lho Kakang Prabu. Piye? Dek mapun iki kepethuk Satria Ragus kang aran saka Surabaya arane Sawung Galih. Sawung Galih. Iya. Kuwi jalma manungsa to kowe? Iya Kakang Prabu. Kowe iki bangsane jin, ora kena ora bijalma manungsa. Mboten saged. Wong piyambak iki arepe apa ku mlaku-mlaku karo aku nek taman Kakang Prabu. Rumah sakti aku iki dadi garwane. Wah, kowe iki piye to, Ora kena kowe iki ra bijalma manungsa. Nek jin iku wis jam ngono. Ora kaya ngono
Endi to, Sopo? Aduh, bocah bagus kok ya dipek dhewe kok. Cucuk kuwi paiman kuwi nek kono iki. Iki lho to man kowe iki. Malah Kakang Prabu kae lho. Endi to endi? Endi? Kae malah nganggo celana ijo kae lho. Wong duduk ngono kok. Bisa. Aduh, lah piye Kakang Prabu. Endi to endi, Aku diangati ngono dane sama aku. Aja ngeleti to kowe iki, Man. Hah? Ora ngono kok, Ora enek wong ngeleti ngono lho. Kakang Prabu. Bisa Kakang Prabu, Kakang Prabu. Piye to kowe iki? Ora kowe iki piye to? Apa kelamun ngono apa piye? Apa ketok ae ngono? Wah. Dian bocah iki. Satir. Piye to bocah iki? Dir. Satir. Ngendi to bocah iki ora enek, Wah, Diana nih. Ayo kuwi, padha demutake Gusti Melayu. Satir. Ini nggak satir, Satir, sono sawung galing brengosen ngene. Ayo didelok. Karo satel to Kakang Mas sawung galing. Piye to bocah iki? Satir. Ilingo Satir. Sopo sing ngono ing ngarsamu ne? Kakang Prabu. Piye to? Wah, disimung siji kaya ngene. Kakang Prabu, apa sliramu jerawasake karo satir to Kakang Prabu. Wis, coba dinarak sing penak ngene. Satir, upamaning kowe aku ora nuruti kekarepamu piye ngene. Kakang Prabu, satir narep bisa kalaksanan apa sing dikarepake. Luwih becik mati wae. Oh, emane aja sampe mati ngono di. Ora ngono maneh sing tak wasake rino antarane wong mung siji kowe tok ngono. Yen panjene kowe kepingin weruh karo si jenenge sawung galing ngene ya. Ya wis abot ya apa? Ora ono maneh. Dulurmu mung siji aku. Ya wis kowe donga-dongake ae aku tak golekane ngene ya. Kowe ndang iso kethuk karo sawung galing ngene ya. Bisa Kakang Prabu. Kowe tunggu ning daton kene, aku tak goleki sing arane sawung galing ya. Hei, sawung galing.
Ojo kaget, aku bakal tangguh marang sliramu, Nek. Hei, Sawunggaling. Rupane kaya ana jalma manungsa ne. Jalma manungsa. Muri sing ngendi ngarep sapa asmanmu ne? Yen jeneng para takon barek panjenengan ingsun. Sapa aran para lan saka ngendi asal para? Kurang ajar. Takon terus disemauri balik takon karo aku. Jamak lumrah wong ketemu tengah dalan genti takon. Yen kowe takon karo aku, ya aku mau lono ne. Oh, raja mawon. Bener, miras kebeneran. Adoh saka Katemunggan Surabaya. Adipati ana ing Surabaya Jaka Brek ya Sawunggaling. Mrepeki ananing Raja Malana diutus Gusti Pati Sindraja. Coba sapa jenengmu? Sawunggaling. Sawunggaling. Wah, mancuku nek manang karo kowe melu aku tak hoyong nang kratonku ne. Lancang kowe. Kowe kok nglancang-lancangake aku? Kapan aku rabi anakmu kok arane mantumu? Kowe manut karo aku. Tak pek mantu ne. Ora sudi. Ora sudi piye to? Raja Malana ngerti ya dina iki Jaka Brek ya Sawunggaling dadi duta pamungkas dutane Gusti Pati Sindraja. Dina iki jeneng para kudu nungkul ning ngarsane Jaka Brek. Soalake ngersane Gusti Pati Sindraja. Sawunggaling. Kowe yen kena tak iman, kowe manut karo aku. Kowe tak olehake karo adhiku. Becik jeneng para nungkula sarana ning aris tinimbang dadi Pancakara. Dina iki jeneng sira kudu gelem ndak sowanake ngersane Gusti Pati Sindraja. Upama aku ora gelem, budi tak rampungi bangga tak kembari jeneng para. Kowe arepe mbabat alas nambas kelingan? Tak babat dina iki lan jeneng para kudu ngersane Gusti Pati Sindraja. Yen kowe arepe kok terusake mbabat alas nambas kelingan, kowe tak candak, tak banting semumyur dadi sak awal. Raja Malana ngajar. Sawunggaling,
Ayo terusake. Ayo terusake Saweli. Wut. Wus. Ayo. Raja Malon. Ayo, aku piye kowe? Aja ngenteni muring-muring aja kebrek. Apa kang keton ndas to? Kowe marga Antaka ne? Kowe bisa ngarani marga Antaka. Marga dalan Antakapati. Aku sisip anggenku nampani mesti aku mati ngene. Nek wis ngerti, tinimbang jeneng para tumekaning pati dina iki. Becik manuta soanake kersane Gusti Pati Wis to kowe manuta karo aku. wani nampani pusakane Joko. Ayo, tapana nang mau ono kene. Sameng ana dodolan tarana bau. Kedukuran lunjan Raja Malon. Endi sing kok pilih ngene? Empana Joko mantramu ketiban. Pusaka Gusti lebur tanpa dadi. Us. Ayo apa milih iki, ayo. Us. Apa milih iki le? Us. Ayo, endi sing kok pilih? Wis kowe piye? Mau kowe manuta karo aku. Ora sampak kaya ngene ne. Kowe saiki manut karo aku apa ora? Raja Malon. Isin dinulu sekabehing para kawula. Tinimbang panjenengan ingsun suwan ngersane Gusti Pati Sinderja dikethok gulu. Luwung apik mati dina iki ning ngarepamu Raja Malon. Eman lek aku arepe mateni awakmu ne. Wis to kowe manuta, tak entukake karo adikku. Oh, kowe roh adikku ne, mumet sak kawe. Kowe lek kurang percaya, adikku iki ngetutake karo aku. Raja Malon, dinane iki Joko Brek dak perlu rabi. Sing perlu mbabat nambas kelingan nak yena Raja Malon sing ana nggone nambas kelingan dina iki. Syukur kowe gelem jawab karo adikku. Ojo kuwatir, nambas kelingan aku sing jawab, aku sing babat ngene. Apa bener Kang dadi Wis omong? kowe aja kuwatir. Syukur kowe gelem manut karo aku ngene. Jeneng para nulung karo aku. Heeh. Sebalik aku mesti nulung karo jeneng para. Nek kowe manut, adikku tak jeluke rene. Tapi kowe kudu ngadeprono dhisik. Engko adikku ya weruh kowe mesti isin. Tenan. Kowe ngadeprono dhisik. Aku njaluk mbabati Ojo kelingan. kuwatir. Tenan. Ojo kuwatir aku sing babat alas nambas kelingan. Gak kena digugu ngati-ati jeneng. Ojo kuwatir, pokoke kowe gelem manut karo aku ngene. Wis saiki kowe ngadep rono. Ora kena ngadep rene. Kowe iki Wis satur. Ini kok. Wah. Apes. Iki ngene. Tapi mbuh cocok mbuh ora? Ya. Iya, Kakang Tapi kowe ora kena nguasne dhisik. Tapi yang aku kepingin terus rumah saku wis muwatane idap ngene ra lan was piye. Kono isin karo sliramu kono. Ampun keseksa Gusti Lho, Ayu. karo polo wadya iku ora oleh kesusu. Ampun keseksa. Oh. Lah iso para wadya ora nate ngalami cinta, nek kadung cinta gleleng adakno. Gak tau cinta to kowe iki. Oh, lah wong iki mawon glelem. Lho, kono ya gleleng padha karo kowe lek ngono he. Adeporo dhisik. Tak omongane bocah e sawunggaling ngono. Ini tak hitungi. Engko nek wis hitungan 3 kowe ngadep ya, ngadep rene. Iso. Kowe ya ngono ya. Siji. Ora to. Ken. Ya iki adikku ngono sawungaling. Kowe piye kowe? Kakang Prabu. Lho, Aku kok kuwi tenan to Kakang Prabu. Ojo Kakang Prabu. ora nyapa to kowe iki? Fit.
Ben apa to iki? Lho lah wong arep kesatria bagus kok ya jane wangi kabeh. Ngono to? Bisa. Saiki coba takono. Jajal ajar kenal ngono. Wah, aku isin ngono ke kandhane Kakang Prabu. Piye? Nah, sawung galeng. Heeh. Satir ki senajan gedhe rong wani wong lanang ngono lho. Ngono to? Iya. Sawung galing. Adikku iki rupane gedhe, tapi ora wak. Apa iku nyang wong lanang iki rada wedi ndredeg ngono. Dadi kowe kudu ngalahi sapanen dhisik ngono. Iya, heeh. Coba wis tak omongi. Aku tak ndelikne mbek rungkutan iku ngono ya. Gusti Maulonos, bawa semingkir Gusti. Aku rada ndredeg kok. Wurung yang ngono wurung. Ah, jama lho. Ora. Kok guyu ae. Ampun kasar-kasar Gusti Sawung Galing. Iki sapa balamu kowe? Lah iku para madya kabeh, para prajurit kuwi. Prajurit nambas gelingan. Wadyabala. Burung. Burung. Kakang Prabu burung. Kaya celaka wae. Dimas Dewi Satir. Gusti dereng. Kakang Mas. Apa bener yang jeneng para ngarep-arepun Kakang ya to ya? Bener kang dadi kamu Kakang Mas. Apa kang dadi perlumu? Coba kandha karo aku. Sajane pun Satir kepingin urip bebarengan Kakang Mas Sawung Galing. Ah, ngono kok diguyu sama. Nah wis bareng ngene lho. Wis mulai. Ah, kok ajane wiwit kok isin aku. Ora kok deret ae sapa. Oh, menika sampun nyikil menika. Dewi Satir. Bisa Kakang. Mangerti yo apa sebabe nganti pun Kakang tumeka ning nambas kelingan dinan iki. Saperlu ngayahi kewajiban, ngayahi tugas perintahe Gusti Patih Sindrejo. Kinen babat nambas kelingan lan Yena Raja Maulana sawadyan. Lah piye to Kakang Mas? Lah nek sliramu arep enak yenake Kakang Prabu Raja Maulana, apa ya rasake karo Satir to Kakang Mas Sawung Galing? Sebab iki wis dadi gegebenganing nalaripun Kakang. Lamun pun Kakang ora bisa mbabat nambas kelingan, utawa cekahe pun Kakang ora bisa minangkani pamundhute Gusti Patih Sindrejo ing Kartosura, pun Kakang bakal digethok gulune. Digantung tengah perapatan minangka Dura karo Ratu, ngerti ya, Dimas? Lah terus kepiye Kakang Prabu? Kakang Prabu Raja Maulana. Aku mung nderek kersane Kakang Prabu Raja Maulana. Angger jeneng para gelem urip bebarengan karo pun Kakang. Nanging ana watese. Watese kepiye? Nek wis perjuangan iki mari. Ah, sama aku ora gelem penggang serambut wae. Becik jeneng para nderekake pun Kakang nyang Katunggan Surabaya. Lah iso ngenake berjuang aku ya megandengan tangan wae. Ora kok berjuang terus gandengan tangan terus. Lah piye lah aku kadung cinta kok. Dimas Dewi Satir. Ngertenono dinane iki pun Kakang durung bisa minangkani apa kang dadi pamundhuti. Awit ngarep wis tak kandhani yen jeneng para pun Kakang lagi ngayahi kewajiban ning negara. Dadi kowe kudu sabar sauntara. Yen wis pegawean iki rampung, pun Kakang ora bakal silak, uga pun Kakang ora bakal nolak apa kang dadi kersane Dimas Dewi Satir. Nderek menyang Katunggan Surabaya melu mufti ngawibawa marang karo pun Kakang ya. Kakang Mas Sawung Galing. Iya. Apa kang dadi kandhamu aku ora bisa ngendhakake sing terus terang.
sliramu wae kandha karo Kakang Prabu terus kepiye keputusane ngono. Nanging jeneng para gelem to melu dina iki menyang Kadipaten Surabaya. Iya. Undangan Kakang. Kakang Prabu. Wis to, Duk. Wes. Kabar ini ya. Ampun Gusti nang ngendek lodruk. Wis mari to. Wes. Piye wis gelem. Wes tak bilang ngono arep jaluke. Njaluk apa to? Apa takon ana dhewe? Ora njaluk apa to kenyang satir. Ngene Kang Mas Raja Malana. Rene ngarep aku wis matur karo jeneng para yen dina niki Joko Brek ya sawunggaling lagi ngayahi kewajibaning negara. Yo bener. Sipati Sindurjo kene babat nambas kelingan. Amula yen pancen sawunggaling wis nrimo beslet kang resmi saka astane Gusti Pati Sindurjo. Wis dadi wis jumeneng senopati ana tlatah Bangwetan kutha Surabaya. Joko Brek ora bakal selak apa kang dadi kandhane Dewi Satir kaseksenan dening Kang Mas Raja Maulana. Oh, karepmu mangkono to. Heeh. Kowe pokoke manut gelem dawuh karo adikku, aku sing babat alas nambas kelingan. Ngono to Kang Mas Raja Maulana. Mung Aku takon ngopo sebabe nganti jeneng para pitung pasuwanan ora sowan ngersani Gusti Pati Sindurjo. Ora asok bulbekti utawa glondong ayem-ayem Kang Mas Raja Maulana. kowe kudu mangerti. Iya. Mulane aku ora gelem sowan menyang Kasultanan dan Kanjeng Sultan iku bebarengan nyambut gawe karo bangsa Walanda. Mula aku pitung pasuwanan aku ora sowan ing ngarsane Gustiku kono, jalaran yo kuwi sing tak wegahe iki. Mula dina iki kersane Kang Mas Raja Maulana. Angkene sawungaling kowe yen pancene bener-bener arepe ngusir bangsa Walanda, aku ora bakal tega karo sliramu. Mesti kowe tak dampingi ae. Pokoknya alas nambas kelingan, kowe sing babat para wadya jabala ae. Aja kuwatir mesti ndang beres. Wong saiki mangkene aku ora tega nek ngeculake kowe. Kang Mas Raja Maulana. Plango tanganmu sing kanan, aku bakal masuk menyang gua garbamu mangkono. Gagi aja nganti kesuwen Kang Mas Raja Maulana. Mung wekas kowe. Yen kowe nemu bebaya sawaya-waya gedruka lemah pingku nyambat Maulana mangkono. Kang Mas Raja Maulana ya. Ya mung wekas kuwi kowe. Muga aku tak masuk nyang ragamu ngene. Mas aku tak masuk di sini lho. Oi! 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 Kaya apa Dimas Desan? Kang Mas Sawunggaling. Oh iya Dimas. Nek pancene jeneng sliramu bener-bener arep ngusir penjajah Walanda. Ya iya. Asal utamane aku arep melu nyang Surabaya Kakang Prabu aku iki wong wanita. Nek arep melu nyebut dijak lalaku Iya, aku ngerti. Mulane aku arep nanjengne buah gerbamu ana ing paumu Kang Kiri. Iya Dimas. Aja kesuwen ayo. Ijo. Raja Maulana karo Dewi Satir. Bobote kepingin nyambut gawe bebarengan karo Joko Brek nganti nunggal dadi sawiji. Oh nek ngono sing kliru iki dudu Raja Maulana. Ananging Gusti Pati Sindurjo sahandane kabeh. Ane panjenengan ingsun kene nembabat nambas kelingan. Kaya-kaya ora bakal suwe. Gandeng apa kang dikandhan ake dening Kang Mas Raja Maulana kelawan panjenengan. Dina iki uga nambas kelingan kudu dibabat. Sawise mbabat nambas kelingan, awis terang Gusti Pati Sindurjo mesti gelem tapak asta.
Maringi beslit kang resmi tumrape Joko Brek kang dadi senopati Sekulmak tlatah Bangwetan kutha Surabaya. Aneh nambas kelingan wis dibabat. Beslit kang resmi ora diulungake karo Joko Brek. Jomplang kaprabon Kartosuro Ijo.